Wah, nggih. Bibit unggul, Pak, nggih. Napa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos nggih rebutan nggih. Nggih rebutan SMP 6 sampai SMA 8. Mulai kecil. Mulai kecil. Iya. Sudah kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Ning jenengan kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados napa murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ya. Lah nyapa? Jarang mlebu. Nggih, mboten nate mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Ning ngene, Pak. Pokong semok pokong ngene kan semok rambut dikelung dikelung miring. Ngono iki, Pak. Heeh. Itu terkenal di luar negeri loh. Ya, Pak. Yoko-yoko matane mendelik nyawang pokong. Wasume angan teni sliramu sliraku dadi siji nyaman indah seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewi. Niki nggih Pak, sampun Pak, niki Ngatur ning kamera, Mbak niki Santi. nggih Bunda Santi niki jumlahnya 300.000 sing 200 500. 500. Nggih 500. Terima kasih buat Bunda Santi, sehat selalu panjang umur. Iya. Selamat malam Cahyo. Selamat malam Bapak. Pirang sasi ora ketemu awakmu nanti kangen aku. Mila to? Heeh. Pirang sasi? Lah ya pirang sasi wisan. Nembe ndek wingi to, Pak? Apa isa to? Lah teng kene Bu Santi niku napa bulan apa? Agustus. Lah sakniki bulan apa? Ngene lho, wong ki lek tresno, bapak tresno ning anake, ya to. Kuwi ora ketemu sedina kaya setahun lho, Nduk. Tenan. Tenan kuwi mergo gedene rasa tresnane bapak nyang anak, tresnane bojo, suami nyang istri. Kuwi nek kaya ngono ki padha. Dadi ora ketemu sedina kaya setahun ngono lho. Anak gak tau disangoni. Heh? Lek anak ndak tau sangoni aku. Lah dhuwitmu wis akeh lho, wong menyangoni kowe ya kaya dene nguyahi segara. Ngono Kan lho. namanya anak. Bapak sayang ning anak iki. Ya, 200. Wong Pak Pardi. Ya. Lah kan saking Pak Pardi, berarti bapakku berarti Pak Pardi. Lah saking jenengan. Ngene lho. Kemu Pak Pardi dikekne aku. Lah wis tak tampa to, hak milikku to, terus tak kekne awakmu. Nggih mboten no, kan atas namane Pak Pardi, sanes jenengan. Telek. Yes. An karo cah sitok iki mesti kenek duit aku. Nek ora apa-apa nggo anake kok. Nya iki padha 200 e. Lurah karo Lek biasane bapak ning anak niku luwih akeh. Nek mung 200 sih kula nggih gadah 200. Heeh. Kula niku mboten gadah 10 juta, kula mboten gadah 10 juta. Beh, lek 10 juta lho bengi iki turaku mek 7.000 lho. Nek dige anake wae pelit, terus dige liyan-liyane terus ora. Nggih liya-liyane apa? Aku iki apa tau nggih liya-liyane to, Nduk. Lah kok malah dilebokne? Lah jare moh ware. Ngekeki akeh karo sithik, kuwi gumantung rasa iklasane ati, ya to. Lah jenengan ngekeki niku ikhlas napa mboten? Ya ikhlas. Nek luwih teko niku Ora ikhlas. berarti jenengan pun mboten ikhlas, Mas ya 200. Ya ikhlas lek 200 ikhlas. Nek sak ngisore 200? Ya ikhlas. Nek sak dhuwure? Enggak. Aku ora duitku duwene kok kitok, yakin. Karo ibumu ora disangoni aku. Tenan. Lho, slempitane oke. Iki duit lanang ngawur e. Salah ya pengen ngondol ning kandangan, jangan. Oh piye? Ya, apa? Niki susuk napa mboten? Ora sak susuk nek aku kowe.
nggih. Saestu. Saestu. Padahal kula namung guyon lho. Lho ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak. Wis to dikono ndi to. Mboten pun to. Bapake dhuwite akeh saiki. Nggih pun, malih nek. Bapak ndek iki kon Banyuwangi. Wah, nggih kula mirsani. Lah iya heeh tenan. Jenengan semangat tera mau elek ketunggonan sinden anyar mesti. Sapa kok nek sinden anyar ndek iki? Enten. Saking Lumajang. Kae sing semangat mayang kok sing semangat kok. Ngono to? Nek dalang terus dipik-pik, engko lek enek aku no dalange rada lemes. Wah, rada lemes piye kan sore genah wis membara anu kok. Nek sore wis semangate kaya ngono. Tenan, Nduk. Nek aku iki karo awakmu, kuwi enek awakmu ya semakin semangat. Ora kok ngendoni ora. Semangat ndek ingi. Kowe cangkeme sinden-sinden iki tumbak jojokan tuwapuk manuk sak ndoke pisan malah. Terus semangat iki Nduk, tenang. Dimanapun saya pentas itu semangat. Orang mikir awakku loro, awakku kesel, tidak saya pikirkan. Tetap saya semangat untuk nyenengi wong pirang-pirang. Iya, gitu. harus seperti itu Pak. Kita tuh sebagai seniman itu meskipun kita sakit, meskipun kita mempunyai masalah, kita harus tetap profesional kerja. Betul. Kita harus senyum, kita harus sesuai dengan perjanjian dari awal. Ya, betul. Itu jenenge profesional kerja. Profesional. Itulah yang dinamakan mahalnya orang seni itu di situ. Betul. Mula bengi iki penjane Pak Pardi lan masyarakat. Wih, was, lek ngenteni awakmu jan. Pak Pardi niku sing pundi? Lho Pak Kepala Desa. Iya, yang mana? Lho piye ini lenggah niku lho. Diaturi tindak rene apa? Nggih, mboten napa-napa. Monggo Pak Pardi. Nah, gen pirsa. Wingi wis tau nanggap ning daleme no kok. Lali to awakmu? Pak Pardi. Heeh. Karo Pak Kangkot urung Teng pundi? teng daleme Pak Pardi kek. Kapan? Lah. Tahun lalu. Tahun lalu. Lah duit entek Pak wis lali. Pak Pardi. Monggo Pak Pardi. Nah, tindak mriki Pak. Nah, pundi Pak Pardi wau. Ora ketang sak kebiaran men genduk niken niku pirsa ndi to Pak Lurahe. Bangsongan. Ngono, monggo. Monggo Pak, tindak mriki Pak. Heeh, pundi biyayine? Ya. Iku. Monggo. Turuk. Monggo Pak. Pundi Pak Pardi niku? Enten mboten Pak Pardi. Monggo Pak. Ya, niki lho Pak. Apa? Sing namine Pak Pardi niku. Lah iya. Jangan semerep mboten. Lho wis ero aku. Niki. Kowe wis ero borong? Sampun. Ayo. Lah niki. Lagi. Nggih. Lah Pak. biyen tau nanggap kok iso lali lho. Nggih, lan nek sing riyen kan mboten mengenal gitu Pak. Ah, Kalau nggih. sekarang mungkin lebih mengenal lagi. Ini dulu kan murid SMP 6. Nggih. SMP 6. KS-nya teman saya. Oh, kepala sekolah ibu. Kepala sekolah, Iya. nggih. Nggih. Pak siapa? Pak Jat Miko. Miko. Nggih, tapi sakniki pun gantos Bu Sri. Bu Sri. Nggih, nggih. Bapak nggih ngasto kepala sekolah nggih Pak Din. Guru no. Sanes. Napa? Namung guru. Lah guru nggih. Oh, nggih. Nggih. Ibu sing kepala sekolah. Ibu kepala sekolah. Nggih. Kepala sekolah pun di Pak. SMP 8. Lah niku murid Sing murid-murid ini mau pentas. Oh, ibu niku Ibu nyanyai gawane Pak. Bapak. Heeh. Oh, kepala sekolah SMP 8. Ya. Oh, kok mboten sanjang jenengan? Lah kowe apa kena karo Bu kepala sekolah? Nggih mboten to, Pak. Loh, piye to? Lah kowe mbiyen SMP-mu ngendi? SMP 6. Oh, SMP 6 to. SMP 6 Oh, itu ya. juga ada karawitan, terus SMP 8 juga ada karawitan. Karawitan di SMP Kediri itu ada dua, SMP 6 sama SMP 8. Wah, luar Gitu. biasa. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. Delapan. Tapi Oh. kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Iya, kalah Oh, dhisik. iya. Mbok sakniki mawon keteng SMP 6. Alah ya apa? Ya lulus. Wis SMA ya, Nduk kan.
Heeh. SMA mu ngendi saiki kan? SMA 8. SMA 8. Nggih. Pak niku Pak. Nggih. Nggih. Bibit Ampun. unggul Pak nggih. Apa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos nggih rebutan nggih. Nah, Nggih rebutan SMP 6 sama SMA 8. mulai kecil. Mulai kecil. Ya, sudah kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Mila Ning nggih jenengan kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ya. Lah nyapa? Jarang mlebu. Nggih, mboten nate mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Oh, lah kakek tanggapan kok iki kok. Nggih, tapi ya memaklumi Pak, ini itu kan apa karawitannya kan SMP 6 itu kan juga karawitan, SMP 8 juga karawitan. Jadi Iya. memaklumi siswa-siswa yang seni. Seni ya. Nggih, alhamdulillah. Luar biasa ya. Berarti iso memaklumi itu. Nggih, Iya, gitu, Pak. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, semoga sukses. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih Amin. sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun awet leh momong anak putune rezekine Amin, kathah amin, barokah amin. turah-turah lekane malam. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Amin, amin, Sawise ya rabbal jenengan alamin. sampun teng mriki jenengan balik malih mboten napa-napa nggih. Piye tadi ora kono Mboten Bang Pak, sih, Nggih? mboten dereng nyangoni nggih. Mboten Pak, dereng lho. Nggih, Mboten pun to, mboten. Kula niku namung ngengken jenengan nyanyi. Heeh. Monggo. Suarane sing elek, ka iso, Mbak. Heeh. Mboten napa-napa, Bun. Mboten kula mirengne, Bun. Wah, Wong nyanyi kok ora dirungokke. kabeh semaput aku nyanyi. Mboten napa to, Pak? Lah suarane glerek-glerek. Mungkin apa enten request napa jenengan remeni lagu napa? Langgam, musik, dangdut, napa? Kutut manggung. Oh iya, Ayo. Ayo. Ya, kutut manggung ayo kowe. kutut manggung. Iya. Nggih kecil, Pak. Iya. Ning nggih mboten sakniki, Pak. Sakniki tasik sore. Oh, nggih. Mengke lek pun radi dalu, gara-gara Nggih. ngoten nggih Betul, kutut manggung nggih, nggih. nggih, nggih. Kula kudu kilimbukan nggih. Arep minggat. Nggih. Lintune kutut manggung napa, Pak? Ampun. Ah sampun. Niku mawon. Nggih, mengke kula pinangkani nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, suwun Pak Nggih, matur Pardi. sembah nuwun, sehat. Biasane DP riyen, Pak niku kutut manggung. Alah. Pak. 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 Nggih, mboten nggih. Ayo. Sing arep pinangan sing endi? Ayo kutut manggung. Ah, Pak Mundut. Kutut manggung nggih saged-saged mawon lho kula Pak napa lho kutut manggung iki kecil. Ning nggih mengke mawon ngoten lho. Saniki niku sing sore niku wayahe sing sigra-sigra karena penonton malam hari ini tuh menantikan yang sigra-sigra apa. Anggul yo nganggo cocok. Terus lanjut ngene-ngene Pak. Pokong semak pokong ini kan semak rambut dikelung dikelung miring ngono iki Pak. Heeh. Itu terkenal di luar negeri loh. Ya Pak. Yoko-yoko matane mendelik nyawang bokong. Heeh. Ya kok lho delok. Iki sing gender iki lho. Kan mau nyawang. Pah, kok bokonge bojoku kok gede sisih ngono. Ora kaya bokong ini kan. Ya sak mardikamu sing arep minangkani apa monggo. Apa? Ayo lho. Sing alus riyen mawon. Oke sing alus e. Apa? Nah, dibawani sik. Oh, dibawani. Oh iya. Ya, Heeh. baik. Dibawani sik. Engko lagi tembang. Apa manut karo awakmu nduk? Bebas awakmu. Ya. Ki mau yo entuk welingan aku supaya maringke awakmu saka Butitin Malaysia asli. Oh, Butitin. Untuk cah loro karo awakmu karo Mas Arji. Ya, baik. Engko wae. Nah, ayo. Ki ngatur ke apa? Pelok 6, Pak. Pelok. Ya, Ya. Ya coba. Apa? Tak anteni, Pak. Tanteni. Ya, oke, siap. Ya. Wah, bocah nek saya gedhi nur Mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Mungkin lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten ora disneni. Oke dimenane karo mbokmu kuwi. Ya. Kiraku kawetan citra
Ya kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Heeh. Ya. Mereka bawa ket mau panggah ngono ae liya-liyane nyanyi kok panggah ngono anu lho Pak Sapa? Mbak Copel Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok nek karo kowe iki laire tok apik ning batine iki keloro-loro mergo arep mok pek suarane bantas, banter, cetok, larase pas. Ya, ndek iki ning Karanganyar, Jawa Tengah kono. Niken Salindri iki bawa enek pakde-pakde ngono saking ngematke ndomblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah ya. Cuma kelontrang ngono lho ya. Nduk Ken. Iki entuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Salam buat Nduk Niken Mas Kangkong. Nggih, salamkan balik ya. Nggih. Niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang tunanetra sing nonton. Lah niku wonten mriku Pak. Ning ndi mau cahe? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam nggo Mbak Niken. Wow. Oke. Ya, terus? Bicara krungu samaya Ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh alah nggen ya. Wong mripate ora aruh kok ya tekan ngendi-ngendi. Iki yo WA aku meneh. Lek chat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek chat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih. Ora tipu. Mboten. Lah iki lho WA neh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot nek ngerti wong ayu. Iya. Kledang lakai bocah
Jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Ha iya, panjen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya. Iya nak, buka celuk nak. Ya. Iki engko dangdute ditibakne apa nduk kan? Manut. Manut. Nah, kanca-kanca lagumu ke apa ndek men kae? Napa? Lagumu ke lho. Bunga. Bunga, heeh. Nggih. Kayak jek enak ora catetane kanca-kanca. Sih ya. Nah, kayak pelek to Yan. Nah, engko dilagokne lagu Bunga karyane Genduk NS Niken Salindri. Ya. Oh, ngono ah. NS ki Niken Salindri. Wah. Usahane saiki rena-rena. Wah, ngono ah. Nyewake lighting barang. Wah, jan. Bordir, wah, jan luar biasa. Videotron. Videotron, wah. Komplit, heeh, usahane bapakne. Heeh, Pak BS. Pak BS iki sapa? Bapak Soleh. Karo MW sapa? Mamah Wiwin. Dan ya, coba berarti digoleki saktane notasine lagu Bunga karyane Genduk Niken Salindri sing diaransemen lagu Balungan karo Dwi Jolaras Indonesia. Aku go ngaturke panuwun yung kanggo sapa? Kanggo ibu lan putrane sing adoh saka Jombang. Ki mau perjalanan 1 jam. Mrene pengin ketemu kelawan awake dhewe. Mergo insyaallah bakal nanggap awake dhewe. Tanggal pira? Tanggal 20. 20 sasi apa? 20 September taune 2026. Jatuh men. Ya, monggo Bu lawan Mbak Yu. Ya, nganti lali aku asmane. Heeh, ya. Kabarmu
lagune dhewe kok lali. Jejer wong loro kaya dewa-dewi. Ini tombol kangen itu. Nyawangin dahe seni wong loro dilakoni. Jejer wong loro kaya dewa-dewi. Bungaku nganti jroning ati, kowe sing paling tak anti-anti. Rino kelawan wangi, dongaku mung siji, Duh Gustimu kisah keto tekan pati. Apa kowe mesti mau pikir apa? Ayo mong iki lagu lek mung gawe-gawe dhewe, lek mung menciptakan dhewe. Lah kok kowe nganti lali saire iki pikiranmu mau pas nyang endi? Jajal, ayo. Kula niku mikirnya ngeten, Pak. Kan lagu ini tuh saya ciptakan itu untuk saya boomkan. Ternyata kula niku dereng tidak ada setelah di apa? Setelah di syuting dan bla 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 dan lain kali itu. Ya. Ternyata saya berpikir lagi, oh ternyata menciptakan lagu itu susah sekali untuk boom. Oh betul. Iya, jadi harus timingnya juga. Akhirnya saya lupakan lagu ini, Pak. Oh, terus akhirnya ditampani. Iya, ditampani sama Dwi Jolaras. Oh gitu. Akhirnya saya mengulik lagi lagunya. Ya. Terus saya hilangkan lagi itu, Pak, lagunya. Kenapa kok kamu hilangkan? Kok karya ki angel loh? Ya, saya tidak suka.
Oh, enggak suka. Mergo apa? Ada kenangan-kenangan di lagu itu? Mungkin. Mungkin. Iya. Oh, ngono. Iya iya. Tapi karya itu luar biasa loh, harus dihargai dan semua teman-teman itu Dwi Jolaras menghargai karyamu. Saya salut sekali sama Dwi Jolaras Indonesia karena sudah mau menampa lagu saya baru kali ini, Pak. Oh, ngono. Iya, baru Iya. kali ini saya tuh seneng banget gitu loh, Pak. Jadi terharu, oh ternyata laguku itu ada yang ditampa sama Dwi Jolaras. Iya, masuk ke dalam hati ini konco-konco Dwi Jolaras. Jadi saya tuh kayak terharu gimana gitu. Aduh. Iya ternyata. Wes. Lah iya. Kanca-kanca ki senengane ngopen-ngopeni ngono kuwi. Ora mung karya-karyamu tok, karyane Mbak Narto Sabdo, karyane piye-piye dhisik iki dianu diopeni kabeh, ngono lho. Iya. Heeh. Oke, Pak, makasih banyak ya, Pak. Apa? Karena sudah menampa laguku tadi. Iya, jangan saya tapi teman-teman. Oh ya, Itu terima yang- kasih ya buat bapak-bapak pengrawit. Masa bapak? Iya, banyak bapak-bapaknya di sini. Oh. Kakak-kakak ada enggak? Yang kakak-kakak ada enggak? Kakak-kakaknya ada 3 aja sih. Kayaknya yang lain bapak-bapak. Oh iya. Ada yang kakek-kakek enggak? Yang kakek-kakek, bentar saya deleng dulu. Iya. Kayaknya tidak ada yang kakek-kakek itu. Enggak Pak. ada. Iya. Iya. Oh ada, kalau eyang ada itu yang beduk itu eyang itu. Ya, eyang mayang koronya itu ya. Yang betul. Pini sepuhe kuwi. Aku di WA nduk karo Mbak Santi supaya ngaturke duit 500.000 kanggo nduk niken. Oh, Nggih, paringno Bu. Iki wis disaran paring aku. Paringno nduk Cahyu. Ya, wis engko ae, Bu. Kayak apa? Aja no, aja engko ndarani ora diparingke. Dikenkan transfer jenengan kali Ibu, Pak. Ora diparingke cash wae. Ya. Diparingke cash. Kanggo gen Mbak Santi mirsani saka Jakarta. Gen ditampa ngono kan. Emang nyuwun lagu apa, Pak? Mboten nyuwun lagon. Bakune salame wis diaturke ning sampean. Om insyaallah engko tanggal 22 November 2025 siang Mayangkara. Wo, wis dipel to awakmu. Napa? 2000 iki lho tanggal 22 November siang Mayangkara. Heeh, teng kene Mbak Santi. Mboten ngertos. Wah lah iki. Oh bengine wayangan Pak Kangkong ngono. Niki nggih, Pak, sampun Pak. Niki Matur ning kamera Niki Mbak nggih Santi. Bunda Santi niki jumlahnya 300.000 sing 200 500. 500. Oke, 500. Terima kasih buat Bunda Santi, saya selalu panjang umur. Ya. Oke. Lah saiki sing nganggo musik, kangge ngomong musik iki. Ya. Apa lagune? Apa? Ki mau. Ini kita kasih yang hot apa yang apa ini Pak Bu? Yang hot. Apa ya? Aja. Apa wae sak merdikamu sak senengmu. Mikile Pak Lurah nyuwun lagu lamunan. Nggih, lepon lamunan mawon. Lamunan nggih. Pak Pardi nyuwun lagu lamunan nggih ngijoli kutut manggung kuwi lho. Iya, iya. Ya, lamunan. Ya musiknya ya Mas. Ya. Ya, siap. Leren sik ya, Nduk. Rong lagu engko meneh. Ya, mergo aku entuk amanah saka Malaysia supaya maringke saweran kanggo nduk nikeng lawan Mas Ardi. Oh, ngono ya.